tepung kasten mboten luput. Luput gitu. Ora keneng, ora nggih mboten. Ndang gage to, ngene suwe men lho. Guru kon mlurut iku angel. Terus. Nah. Wes. Bon sakniki diambung. Lah niku telek lencung. Mbok endani terus. Oh, au. Mahabharata Wikrama Dharma. Gantaraken pitutur luhur Mahabharata kawedhar carita wayang kanthi lampan Sang Dewabrata seri kaping 12. Editor Firmana Setiabudi, ilustrator Dani Rahmawati, Agil Wahyu Kusuma. Properti Sutikno, pengarah acara Ibu Tuti Artno. Sugeng mreksani Queen Sugeng amit angetaken. Gandan nyorum Sang Sinata kasih pura samono anam peni Risang Dewa Brata. Paman amit pasang alimantap linepatno ing ilo-ilo. Dumawa ing tawang tuwangan dadosna tulak sari. Paman. Yo. Anakku nggir Dewabrata selak nata rasaning punggalihku kepengin mangerti apa sejatine kang kinarsa Buni sliramu rawuh ing praja Kasipura tulung nggih paman waleh-waleh menapa sowan kula menika kautus Kanjeng Ibu Prameswari sepuh Kanjeng Ratu Durgandini inggih Kanjeng Ratu Sayodana Gandhi pinen ngebun-nebun enjing anjejawah sonten nglamar mateng putra paduka Yayi Dewi Amba Ambika tuwin Ambalika paman Sukamarwata suka Sang Sri Naranata Prabu Darmamuka Sang Putra linamar dening Sang Dewa Brata. Jagat Dewa Bathara sesaning Bathara jagat. Iya jagat mangas tungkara. Dewabrata, Dewabrata. Kula wonten dawuh paman. Kosek.
Kabar kang tak rungu kang sira iku mau Brahma Carya Wadat datan Palakrama. Kok kowe nglamar adimu iku mau piye, Nger? Apa kowe ra sida wadat Dewabrata? Paman, nyekta sepun kula mboten badhe nglincati pratiknya. Anggen kula nglamar putri tiga putra paduka. Yayamba Ambika Ambalika menika mboten karana menapa. Dawuhipun Kanjeng Ibu Dewi Durgandini muhung badhe dipun pikramakaken kaliyan rayi kula kekalih menika Yayi Prabu Citragada lan Yayi Pangeran Citrawirya. Lah dalah. Oh, anakku Nger, anakku Ambika Ambalika. Ngipi ketiban rembulan ini dene kowe dilamar Narendra Agung negara Ngastina kurasing wangsa Barata. Oh ngono to, yen ngono, wah malah tiba kebenaran. Kang rayi kang jumeneng nata ing negara Ngastina banjur kang ngembane Kang Masih dasare sekti mandraguna puwara jayeng durit jagat ora ana kang ngimbangi. Resi Bisma. Paman sampun ngendika mekaten to Paman, ngaten kula malah pekewet ngaten. Oh iya, kula menika ora njagi praja kula piyambak menapa awanipun menawi kula menika urmuksa nagari Ngastina. Ya bagus, mung ngene nggih. Mung ngene Dewabrata ana susahing penggalihipun Paman. Aku ki seneng-seneng wae adimu kok boyo ning negara Ngastina kuwi mau. Kasipura bakal bebisanan kelawan negara Ngastina. Nanging Bisma pripun Paman? Kalungguhan dina iki negara Ngastina iku mau ora lagi jroning swasana ingkang becik. Cara saiki negara Kasipura iki tidak baik-baik saja tak kandhani. Wah dalah. Paman menika kok tiyang sepuh nggih. Melu-melu kadhe lari-lari kemawon. Lah ya obah owahing kabudayan to nggih. Negara Kasipura iku mau kinepung wakul binaya mangap dening para ratu 1000 negara. Akeh panunggalane ana Ratu Pandhan Surat jejuluke Prabu Sasra Hadimurti. Prabu Sasra Marjapa. Lan isih akeh meneh. Kuwi gatine mung bakal ngayunke adimu si Ambika apa dene Ambalika kulup. Aja nganti kepriya marang adimu kulup Prabu Citragada lan Citrawirya. Balekno para nglamar, para panglamar kang padha ngepung negari Kasipura kulup. Lho nggih Paman. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit badhe angenyahi wajib ngrembak saronaris para narendra kala wau menawi mboten purun budi kula sembadani bangga kula rampung bagus. Wakon pandangkaku duwe mantu Gung Binathara Prabu Citragada piyayine bagus pinter sugih bondo bandu. Oh, bejamu Nger. Ambika Ambalika. Enjing budal gumuruh saking negeri Ngastina. Gung ingkang bala Kuswa Prabu sanan mira lira surya wedalira saking dala nidi arasa madangi jagat mungo paneng sapotaing bukir.
yata wau. Sembada anuhani dawuh Raden Dewa Brata, nggih, Resi Bisma Sang Prabata angrawuhi patengganing para nata ingkang sami masanggrah ing gari Kasipura. Njabak anglir mendung kaya jamur barat pasanggraning para ratu. Mandeg, mandeg dhisik. Yata laruta sakweh ning yudha sang Kurukula. Yen tan tulsa mengku sang Hyah Utama. Wah dalah. Yai Prabu, Yai Prabu, Yai Prabu, wonten dawuh kok Prabu. Kowe iki celuki kok ora muncul-muncul iki jane ewoh apa to iki? Ewoh apa? Apa ngemplok sego apa piye? Lho iki mboten to Prabu. Lah menika wulan siam kok ngemplok sego ngono kan nggih batal. Lah iya. Celuki wong tuwa ki ndang rene iki lho sawang nono priyayi. Weh, lah dalah. Gaget aku. Monggo dhisik. Kisanak yen tak sawang Jatmika, dedekmu piteksa ora tendhek, ora dhuwur. Merbawani nganggo ngagem surban warna ungu. Sliramu iku sapa? Iya. Iya. Kisanak ditepungake wae. Aku duta saka negara Ngastina. Putraning Kandeng Rama Prabu Sentanu Dewa. Aku Raden Bisma ya Prabata Dewa Brata. Weh lah dalah. Kondange karep krungu. Wis sok maca ning koran, nonton TV. Ana medsos piyayine lagi. Iki to tibake Dewa Brata. Iya, pancen aku Dewa Brata. Lah, Kang sira iki sapa? Nata Pandhan Surat. Sing jenenge Prabu Sasra Hadimurti iki ya aku iki. Aku noteng parangake Prabu Sasra Marjapa jenengku. Lho, Dewa Brata. Apa sliramu ya arep nglamar Dewi Amba? Ngene ya, sinuwun. Ngene ya, aku tak matur sawetara. Ya piye? Kok sajake mengku wigati. Tekaku iki dadi dutane Kanjeng Paman Darmamuka. Dadi duta iya. Duta apa? Iya, duta apa? Duta apa? Duta apa? Dikon balekke panglamaring para ratu 1000 negara. Wah, dalah iblis. Kurang cetha anggonmu ngrungokke piye? Dikon apa kowe? Dikon balekke panglamarmu. Lho. Kok aneh wong nglamar kok dibalekke iki? Apa janjane sumuk nyawaning Prabu Darmamuka? Apa kepengin anake dadi perawan tuwa apa piye? Engko anake njebrak ngurak nyandung lesung ora enek sing nglamar. Ora ana sing ngepek ora payu rabi kuwi. Wong nampik wong nglamar iki mau entuk-entukane bakal ora payu rabi. Kosik to, kosik. Ujug-ujug kok wis nyupatani kaya. Lah pitikno di lamar kok. Tampik panglamarku keparap. Sinuwun, ngene lho. Ngene. Si Paman Darmamuka iku mau wis nampa panglamarku. Kowe wis iso mlebu kraton? Iya, nampa panglamarku. Putri sak ketulune Dewi Amba Ambika Ambalika. Aku ngebun-bun esuk ngudan-udan sore bakal tak boyong negara Ngastina tak gawe kelawan adikku Yai Prabu Citragada lan Nyai Pangeran
Citrawirya. Lah dalah Druhun isi memonon keparat. Krodha mentabir sinetap duka nyaya sinipi. Kumedhut padoning lati krot-krot kanang waja. Branang wadanani rolir kembang ora waris. Tok sumbering perkara ki janjane ya saka dapurmu kuwi. Alah dene le kowe kuwi nganggo sandangan pendhita jebul ora memayu ayu ning bawana parat. Mbah redep aku ora trima. Yen kowe dadi pepalang nggonku nglamar Dayamba aja takon dosa. Oke sak dosamu. Temo lambemu parat. Kowe lanang-lanang dhewe Dewabrata. Rumangsane ratu parangake ora wani karo sliramu apa piye? Ya. Yen pancen wani ya diketokne kaya ngopo kwane. Ya, mati kowe. Mati ya. Yo. Weh. Yo. Piro? Sepiro? Wah. Loh. Loh. Loh, weh lah. Ah, iki. Nyoh, kepruk sirahmu. Kaya lanang. Loh. Iki lho, sikil. Lah. Gini kok yo ngono wae, parat. Ayo. Glioran to kowe, glioran apa ora? Glioran. Ratu parangake kok mbok tandingi to, Mas. Loh. Loh. Ayo malso kowe. Isin aku. Ayo, loh. Aduh, mati. Mati. Aduh. Biar kira yo. Itu batal tenan pas aku koyo ngene. Blutan koyo ngene. Kudur tenan. Yo. Ora kena semono. Urung trimo aku. Kaya longgo parung wadukmu. Ayo maju ya. Entekno sak budimu. Prabu Sasa Margapa aku ya ora wedi karo sliramu. Ayo. Anggar keris lekane ngati. Anggar keris. Loh. Wah, mbok endani terus. Au. Yo. Nah. Yo tangkes lah. Aduh, mati. Ora iso mulih tenan aku. Yo. Apa sing ora trimo iki lho. Ambruk sitok ratune 1000 negara. Ayo. Ayo, apa sing ngidam Trebala ndang Madurene. Sing ngidam Trebala ndang Madurene. Wah. Parat. Prabu Sasa Hadimurti. Hop. Loh. Muncul Trowelu iki apa to iki? Lho, Trowelu piye to? Oh, bagusnya kaya Mas Firmana Setiabudi ini kok iso Trowelu. Piye to kok? Jane iki ora nganggo kesemak apa piye? Piyayi nadani ireng ning manis iki tak kandhani. Terus Joko Ting-ting, Gus. Aku ora tekok kowe Joko apa ora. Tak omong ngono barang. Ndih ndaramu, Dewabrata kon rene. Sampeyan wani. Kalian Ndara kula wani no. Apane sing diwedeni? Ndara kula niku wong sekti mandra. Wis kondang niku. Babaran muridipun Maharsi Rama Parasu niku mboten wonten ingkang krece-krece emyeh-emyeh niku mboten wonten. Kabeh mesti pengen. Angger pun lulus saking pendadaran Ngersi Rama Parasu. Sebabe napa? Lah sebabe apa kok?
sampun mumpuni Widya Hastra Marjayeng Yuda. Meskipun ilmu buku tentang kemenangan perang Widya Hastra Marjayeng Yuda. Sampeyan niku mboten sah kalian ndara kula kalih kula men sampeyan dereng tentu menang tenane. Wong wedhus prucul ngono pun ta pun niki ra enten kuncir kula to niki. Nggih to? Kuncir rambut tenan. Lah inggih jenengan tepung katen mboten luput nggih to? Ora keneng, ora lah nggih mboten. Lha lagi abdine menyeno luput. Oh, mboten saged. Panjenengan niku nek musuh ndara kula niku ngibarat gandhik musuh gentong. Gandhike sapa? Gentonge sapa? Nyan niku gentonge gedhe dhuwur, ini nyan niku gedhe gombong. Ndara kula niku cilik ning ciliking gandhik. Gentong dituthuk gandhik tan urunge mesti ambyar. Iki lho, anek musuh, Truk. Musuh. Loh, iki wong nglencung dhuwur kaya jerapah. Jerapah kok katokan. Mbok nenten ngoten. Kowe iki abdine Bisma kuwi apa nggih? Lah apa ora digaji? Nggih digaji, ning niki efisiensi. Nah jane efisiensi mosok kowe iki nganggo ngguyu nyawang kowe iki. Apa pripun to? Mosok kowe nggawe celana kok saka koran iki. Iki mbok mlayu ra yo nggih mboten napa-napa. Mungkin kula nggih mlayu celana king koran niki tan urung nggih tolang-tolang niku. Tegese teken kula ngono lho. Weh. Apa iki arep ngopo? Pun. Tapi kira enak ora ombo garing pun minggat niki. Jenengan butuhe kepengin menang musuh Dewa Brata to? Iya bener. Nek sampean perang tenan niku nggih angel. Nek kon menang niku angel. Wong gurune men kawon kok. Resi Rama Parasu niku perguruan tinggi Anggrastina mriko. Niku guru besar niku. Profesor doktor guru besar niku. Ya aku percaya. Aku wis rada wedi kok malah kowe ngoceh wae lah mila niku. Sekarang mencari jalan pintas saja. Jadi yo menang karo Dewa Brata ning ora usah nganggo gelut. Ngono to. Nggih. Lah piye? Disepeh apa tenung apa dijengkes kowe iso? Ampun niku angel nek dadak ngono nganggo dana niku. Gampang mawon. Iku ora mbeto teken to niki. Iya piye to? Piye ning kose. Nek samu barang niku nggih enten danane kok. Pidana, pira danane? Ono nggih. Ya kula nggih nyuwun pepulih ngoten lho. Wah, bola-bali wong kuno kawan iki wong dremis. Pancen nek ora efisiensi ora dremis iki lho. Iki mung ana nyanus iki. Kaya kere mawon kok ratu kok nyangoni kok mung 100. Mbok tambahi 900. Iya wis, wah wis. Yo. Aduh. Padang nang mripati. Ha iki sedobatan iki. Nyanus tambah papat itu ya 500 to iki. Engko tak idorke receh ber iki. Tak idorke receh. Utan urung ponak-ponakanku kuwi nglumpuk ning nggon aku wis jalan iki ngono. Nggih. Matur nuwun Ndara. Matur nuwun sanget. Mengkariyen. Niki sing 100 niki kok suwek niki ra mboten payu niki mengke. Alah, truk ngono kok ya ora payu, mboten pajeng. Pun. Dijoli ngoten. Nyoh. Pun 100. Lah sing suwek gorene. Pun mboten samengke kula tambali dhewe teng ndiya. Bola-bali iki wong nek kere iki ya. Pun kere ora apa-apa. Nek kere ora apa-apa, sing penting ora disangoni. Pun, lha iki arep marai kemenangan mau piye sidane? Lah niki. Teken kula niku penyen tepeng. Cek. Nah, terus
Terus dikurut mundur. Terus. Ndang gage to, ngono suwe men lho. Guru kon melurut iku angel. Terus. Nah. Wes. Bon sakniki diambung. Lah niku telek lencung. Oh, wis. Piye to iku ratu kok malah tangane dikeke telek lencung karo wedhus Petruk. Dewa Brata. Ndi maju kowe. Iya. Entenono Dewa Brata. Mangkahang gro sesumbar lindu bumi gonjeng meluduk guntur ketuk lumembak penyu mambang Sang Wisnu Bathara arsa anglebur bumi. Ayo tutupno polahmu Prabu Sasa Hadimurti. Ora-orane Bisma kalah karo. Wes, aja ngremeng ae. Antep wae. Latih kok nyoh. Petah. Jebles ne waton. Iki lho. Iki lho. Hah? Ayo. Ayo. Ayo sambato. Ayo tangi kowe. Parat. Ayo tangi yo Bisma. Yo. Ah. Liyoran. Ayo. Kaya ngono kok dari muridé Rama Parasu nang perguruan tinggi Widya Astra Mardhayeng Ida. Ayo maleso kowe. Bisma. Tanding ngono. Prabu Sasa Hadimurti. Para miyarsa, mekaten hantaring carita wayang. Ing abeh sak kanca nyuwun pamit mugi pangganing migunggung ajeng. Nuwun.